banyune ya tunggale, rabuke ya tunggale. Ning powokan kuwi mengkae kok beda-beda ana sing rupane ijo, ana sing rupane abang, ana sing ungu. Wamin Bali lan saking pira-pira gunung judadun pira-pira dalan bidun ana kang putih wakumrun lan perak mukhtalifun beda-beda alwanuha rupane wagara biyu lan watu sudun kang ireng. Jadi gunung kuwi mangkae ya beda-beda rupane, ana sing abang, ana sing kuning, ana sing perak. Kaya sing putih kaya Gunung Gamping. Gununge dadi gununge nek sing ngetokne Gamping, ana sing ngetokne Lirang. Ana sing abang. Dadi lek sing abang ngono kuwi gunung sing abang ngono kuwi rupane ya kaya bata sing wis dibong ngono kuwi lho. Wa minan nasi lan sebagian sangka menungsa lek sing dituru nasi yang sebagian sangka menungsa wadawabi lan gegermetan wal angamil lan raja kaya iku mukhtalifun beda apane alwanuhu mung rupane ning jane padha ngono lho. Kuwi sebagian sangka wong, sebagian sangka manungsa. Misile kaya manungsa kuwi nisbat kaya raja kaya kuwi sapi ngono kuwi dikene kandang. Lek ya dipakan, diombeni. Engko ibarat cara reket ya digoyang. Ning basan bentung ngono kuwi nyeruduk sing ngopeni. bangkang. Lah menungsa iki Gusti langit didadekne. Bumi dibeber nggih lemek, langit nggih payon. Udan diturunne, ngetokne rejeki nggih pangan. Kon manut pangeran, wegah ngono iki bedane apa karo padha ngene kuwi men. Nek kaya gegermetan, kaya coro. Coro kuwi senengane iki manggene ning peteng-petengan. Ning peteng ora padangan nek manggen biasane. Dadi carane barang ning jero kranji nang petengan ngono ngrubung ngono. Lah engko lek dicoloki dipadangi ngono buyar ta kuwi. Nah kuwi ibarate cara wong sing padha nglakoni ning barang ndak genah, ning barang digenahne buyar ngono lho. Ngono iki cara apa kuwi? Cara keton. Lha ngoten niku lho. Gusti lek gawe conto ya rena-rena.
Inama yakhshallah angin pestine kang wedi marang Allah min ibadi sangka kawulane Allah iku al ulama'u ulama. Dadi sing wedi dadi lek miturut dawuh Allah sing dijenengi ulama kuwi wong sing wedi marang Allah lan sangka kawulane Allah. Innallaha satuna Allah iku al-Azizyu zat sing maha mulya al-Ghafur tur agung ngapurane. Lek tingkas lek ya. Innalladzina setuhune wong akeh yatluna kitaballah sing maca kitabe Allah wa aqamu sholata lan ngedekne salat wa anfaqu mimma razaqnahum lan nafaqahne sebagian barang kang rezekani ingsun ing wong akeh siron kalih siri bangalaniatan lan ngedeng yarjuna ngarep-ngarep bakal ngarep-ngarep sapa wong iku mau tijaratan ing dagang lan tabura kang ora rusak. Dadi wong sing maca kitabe Allah lan ngedekne salat lan nafakahne sebagian rezeki sing diparingne padha uga lengwene kelawan siri utawa ngedeng. Wong sing kaya ngono kuwi wis bakal ngarep-ngarep ibarat wong dagang kuwi ndak bakal rusak. Dadi cara wong dagang mesti batine ngono lho. Lek wis tekan kono sik ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma khayyina bil iman wa amitna bil iman. Fangsurna mangal iman imata dunya wa imata akhirah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.